Iya neng atawang ngonon susung tang jah. Dulur ngisor ya mas, yeah. Saya mungkin pak, kesan, saya ngandap kesannya Yeso karo mersani. Temen-temen pun, makili panjeni pun, Bapak Marji, Sak Pulau Wargo. Buatan kita pici-pici, setunggal moga setunggal, dulur-dulur yang sampe rawu. Seno paring, tunggu pangestu. Hati-hati ya, jatuh ya. Salim, berani gak? Salim? Berani salim gak? Iya. Ini siapa namanya yang ini? Dek kudu welas prihatin ndur-ndur ngisor. Lah piye to, Dek? Kole nyanyo jugo non dhuwur tok ning tamune Pak Marji tekan dalan nggih, Bu. Iki termasuk ya warga, ya pendukung acara, ya baraya pisan. Nek ngene kono tok mesake. Alah ya ampun, iya. Iya ora kene iki lak ya mesake to, ora iso ngerti mantene, ora iso ngerti campursarene gek cerak kandang meneh coba lho. Lah ya mesake sing ngisor. Ning nek cara wong etung-etungan ngibadah iki ganjarane gedhe dhewe kene. Kok iso? Lah nrimo. Terima kepi ada gemerenang, ya ora iso nonton ngono teh terima kepi. Ya, non saya mau makin nggak sakit lagu atau padatan gih, monggo saya penting nenggo hati toro kesana pun rampet rumie. Gih, matur nuwun. Gak tamu nih teko setunggal, beri bu. Moga boh deh. Oh sendu mah toh kayak. Kagu kayak mau kayak gini among tamu nggak perlu. Neng non saya mau menikah lah sampun bekantu sedoyo tuh. Sampun. Miskang dia yo. Tujuan darah. Eh, lah ora kurentuk lah keringetan wis do kotong kok gelas iki lho. Gele-gele. Lah nek Pak Lek kuwi lho. Nek ning mburi pancen malah rada bebas. Heeh. Cara dene wiyaga kan nek jenenge tukang gong. Nggih Pak. Ki biasane jak coba ten apa-apa malah rahap-rahap nggih nenggo unjukane sik. Nggih, monggo. Yo. Pun sing kecakken nggih. Heeh. Lintange. Buka sithik. Someone else.
yen sepur senja wos katon kanggo asemun ambani